Lek iso gak cuma posone rek sing full, tapi salat tarawih yo aja bolong-bolong rek. Astagfirullahaladzim. Heh, rek. Mudun. Malah garai wong liwat sawah sandal lho. Aduh. Kon kabeh iki opo sih rek? Kok malah dulinan mercon? Soale mercone apik ya, Cak. Apik ya opo? Dulinan mercon iku bahaya rek. Kon kok lek keblodosan yo opo ayo? Wong iki mercon cilik-cilik kok, Cak. Wah, ngeyel lah ya rek-rek iki. Lek misale iki mau sing liwat wong tua jantungan yo opo rek? Lek malah kok et kabeh kok. Bolane lek ngono, Cak. Ojo dibaleni mana lo yo? Iya ya, Cak. Sik rek. Awake peno kabeh iki gak salat tarawih ta? Kok wis penting krang nang dukur wit dolanan mercon? Awake dhewe iki tarawih gak pernah bolong, Cak. Mosok sih rek, gak percaya aku. Coba ndelok endi buku Ramadane? Iki lho, Cak, bukune. Sampeyan ndelok ta? Iku tanda tangane lak full sih. Sik rek, iki kok tarawih pindah-pindah sih? Ben gak bosen, Cak. Mosok nang masjid situk tok. Oh, ngerti aku rek. Kon iki pasti tarawih godak jadwal imame bapak tok Andes Payu di SAM ya. Lah catatan lab rokaate wong iku nomor 1 rek. Pantes. Luala konangan yo. Santai aja konang burimu. Oke, Je. Oke, Je. Bareng-bareng ae lo, Je. Oke, Je. Sun yo rek, wis belum nonton? Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo yo rek.